Saya kira ngatos. Yo, iyo. Monggo Pak Mul, kalian rencang-rencang. Tak kiyol kiyol. Thank you.
Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan, ora mogal aku nandang kasmaran. Waspada nong prajuritmu kalah perang, mulo kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita ramah kakat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Prabu Bengking Damarmaya, duwe aji sekti Bandung Pandhawasa. Roro jonggrang manuta sun pundhut karwa. Ya ngapan wong aku duwe pepana, sepi sewu sewengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwun saduruti. Tadi yang belum absen siapa deh? Ya, yang belum HE siapa ini? Monggo, monggo, monggo. Oh ya. Diteraske? Oh nggih, sekali lagi. Berarti nanti sekali lagi baru wayahe, wayahe. Oh no. Heeh. Monggo. Sugeng rawuh, selamat datang buat Pak Bos Komandan kita, Dik. Ya, monggo. Siap. Monggo Pak Bos, matur sembah nuwun. Oh.
wit biyen tumekang saiki kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti kakatrino. Pak Mul, kados pundi? Pripun, Pak? Wayahe. Iki wayahe tak ada ning kok ngentekke sik lagi wayahe. Oh iya, berarti dihabiskan dulu baru wayahe. Nggih. Sedetan sajroning. Yo. Saimin Bapak Mul monggo mangke kalajengaken wonten kicing. Beksa rumiyin mboten napa-napa monggo Pak Bos. Nggih, juga tentunya semuanya seluruh para tamu undangan. Monggo. Monggo Bapak. Monggo Pak Bos. Galuh-galuh Terima kasih.
Bos Mall. Lho ini pada kemana Pak Bosnya ini? Yeah. Pak Mall monggo. Pak Mall di mana ya? Bapak Saimin. Monggo Bapak. Monggo. Lho malah ditinggal niku pripun to? Ora dikancani aku. Iya. Yeah. Sing penting terus ke sithik ora apa-apa monggo. Nggih. Katresnane gongi suwe Bos ngajeng mriki ya Mas Giatno. Ayo mas kecil mirip kita saling ngolong.
yo rogan nek rene ra apa-apa di. Kijing miring ayo dik, kijing miring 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 etan lencir kuning dadi rebutan. Ayo dik kijing miring, ayo dik kijing miring miring mulon wong sing ayu pengen ngopo. Jaga jarak wong eneng bojone.